Saya Pak. Nanti ojo di ini. Apa? Mas Cita. Oh, mana? Mas Cita. Ngerti lelakon urip sing koyo ngene aku ora bakal baleni. Hah? Ora bakal baleni. Ora bakal bali. Heeh. Gak bali kok wis. Lah, padha ngono to. Ya, tak pengen aja. Gah. Blakra opo dipengin? Belajar. Luar biasa, Mbak Mega Bintang. Iki presiden sing angka 5. Iya. Saiki sing angka 6. Oh, iki sing angka 6 kawujud. Heeh, iki presiden utawa penyanyi Waranggono, Waranggono sing isih dibawah di isih sekolah kok ngono di bangku kelas 5 SD. Luar biasa 5 SD wis dadi Waranggono. Heeh. Sudah bergabung dengan Bu Yamaton, Bu Calvar JLJS. Ngono ya Kang Sandi. Iki ayo disupoti ora langsung lagu. Mergo mlakune teko mburi kok. Oh, dadi wonge ning mburi. Ning mburi. Oh iya. Iki ayo diaturi jumeneng ana Gendhuk Dwi Narto. Se. Yo ta. Sepote kanca-kanca. Thank you.
Ibu Marjina. Ibu Marjina, nyuwun sewu Bapak Karsit ingkang pundi? Tak kira lek sing ngatung, pun bae ngene ngatune wae. Ingkang pundi kula tak pengin semerep Pak. Ya, kula. Bapak. Lah. Angkat lah berdiri. Menika. Loh. Menika Pak Karsit. Iya. Yo. Loh. Aja gawe gara-gara. Ono rogo lho iki. Aduh omah lho ya. Aduh omah wae. Ora percaya Pak Arsit kuwi biyen tilasanku gandeng aku 5 tahun. Lah masa duwe anak telu ilang nang jase. Bocah kok ora nek ndase iki piye? Iki telake tapi gak genjang. Nek ra piye? Pak Kasit nyuwun sewu nggih Pak Kasit, ya Allah Pak Kasit mesti kangen lo karo bapakku. Pak Kasit mesti kangen lo karo bapakku sing gedhi. Ala Pak Kasit, Pak Kasit sehat terus nggih Pak Kasit nggih. Dalam pripun lo kalau dadah-dadah? Biasane lek dadah-dadah, lek ning TV biasane yang katakan wis ora kuat lo. Wis gak kuat. Sangat tangan. Iki awak dhewe mergo adoh mau lah aku lho gak kadang emong. Ya apa? Ngawi-ngawi ngene. Aja ngono gari aku serseran. Iya Mbak Wi. Menika dalam rangka pernikahan. Ingkang dadi manten Mas Bayu. Mas Bayu melawan. Sih. Iki apa to kok melawan? Adikmu bal-balan lho. Melawan. Lah
raruh manten anyar pilih ning jero bal-balan tanpa wasit. Apa iya? Raruh. Lah kowe rumahmu sing benake nek ning kamare kamar apa manten anyar? Heeh. Takut-takut apa rumahmu? Latu-latu. Kok iso? Lek latu-latu kuwi etek-etek-etek-etek-etek. Ya jepan. Lah lek bengi. Latu-latu ni sapa? Ya Mas Bayu. Mas Bayu pikantuk sapa? Mbak Iza. Mbak Iza. Nggih, menika dipun dongaaken mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dados keluarga ingkang kebak berkah lan barokah. Amin. Dipun paringi putra ingkang soleh lan soleh kanjeng. Amin. Ya Rabbal Alamin. Niki mantene napa mboten nyedhek mriki? Mboten, mantene anu ning jero. Mantene ning kamar. Repot dhewe yung. Kosok mantan cah ini turu ki arep nyapot. Oh, kula mantene sing tangge lho. Mbak Iza. Nah, niku Mbak Iza. Nah. Sek. Nah, yo kae mantan. Mas manten karo Mbak manten jajal kon nyedhek rene. Nah, monggo Mbak manten kalian Mas manten menika kula suwun tindak dhateng panggung sekedhake mawon sumangga. Ayo, Mas Dewa. Dipun paringi spot, Mas. Ayo Mas. Asik. Asik. Degane kambil ijo Pak Ujo. Ya bejane sing ngunduh kambil. Lah terus piye? Degane kambil ijo bejane sing menek. Menek apa? Kambil. Kambile sapa? Sugeng dalu Mas manten. Nyuwun sewu Mbak salaman kali Mas pareng nggih. Ojo suwi-suwi tapi oleh nih ojo suwi-suwi. Parek nih bang Gey. Salaman. Eh, salaman. Sekondo ojo ngono. Nyuwun sewu Mas. Nyuwun sewu longge. Ya. Alah, salamane kapan iki? Ya Allah, ya Allah, pianten kaya ngene. Nyuwun. Napa? Yo aja kaya ngono e, manten. Ari. Aja kaya ngono. Yo. Dijaga sopan santun. Oke. Oh, tak sondok iki. Loke Mas nggih. Iyo. Napa? Aja kok ana ne lho. Kuwi ora oleh. Kuwi iki wis dhewe bocor. Ora oleh kan sondok. Iki jane sing duwe. Nyuwun sewu. Napa? Aja kok enekne. Ora kula nang kene, aku ora ngenekne. Lho kok tak enekne? Ora. Nondok. Napa? Enak. Nyuwun sewu Mas manten paring asma sinten? Iyo ngono. Iki apa? Mbok pikir Mas Bayu ini setrume. Lah kok kaya setrum tangane mengandung setrum. Kosok mengandung setrum. Tiba elek manten anyar potasene gedhe. Oh, iki kok. Kali
kalian Mas Bayu nggih. Kula menika duwi astuti marto sabdose prakenupati andilau sairali musin. Jenenge wong rong RT 3W. Kalian Mbak mantan menika sinten? Mbak Iza. Nom-noman pundien. Menika spesial buat Mbak mantan ugi Mas manten. Niki kula paringi hadiah goyangan purun. Purun Mas Manten digoyang purun nggih. Kula goyang. Oleh. Lah yo maksude iki Mbak Manten tak warane ben pinter goyang ngoten lho nggih. Nggih. Purun nggih. Purun nggih. Loh, goyangane niki kalih niki seje lho. Seje. Seje. Lah nek blokane sing wis sombong-sombong niki seje. Tenang. Spesial buat Mas Manten. Heeh. 10 sek Mas Deta apa Mas apa iki? Mas Deta. Heeh. Spesial buat Mas Manten Mas Bayu. Digoyang ping 10 kuat ya, Mas. Ya, urung jajal ping 10. Yo, jajal ping 10. Mas Deta. Satu tuh. Mas, ojo pola-pola goceki, Mas. Tenang. Yo. Mas. Ojo, Mas. Iki piye, Mas? Wis kaya ngene iki, Mas. Mbak, tenang, Mbak. Mas Bayu. Wis, tenang. Iki lek ora mbok pijetne iki ra kan. Jadi iki nganti dukune pijet. Lah terus karepmu piye karepmu? Nek cara. Yaane 350. Bisa. Kok yo. Mas. Mas manten iki piye iki kaya ngene lho, Mas. Ayo, nyuwun sewu niku wae bojo jenengan pun goyang kula ping 10. Iki jarene kon njaluk bendahara iki terus piye? Iki wis kabeh koyo ngene iki lho, Mbak. Piye? Di transfer liwat rekening. Oke, siap. Dilesing, Mas. Dilesingno ge oleh kok, Mas. Sing penting pokoke ben ape tunge gitu. Iki engko lek sampe ora ditransfer enek dandang ade utang lho. Kok yo ono mandek-mandekne. Sawo alah kok wis yo ndok jarene ditransfer engko 3 juta. Yo oke. Terima kasih, Mas. Sampun. Monggo pinawa. Mbak Manten terima kasih. Iya. Mas. Wah, kowe iki mantan kawan.